Allahumma salli ala Muhammad Shafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa salim ala dawam wong Islam kang do menangi ing surupe wulan Ramadhan diwajibno bayar zakat fitrah patang mud bahan pikuat kang wis kena Allahumma salli ala Muhammad Shafi'il wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam zakat pari 10% lamun ora banyune yen ragat banyu 5% kang liyo neng kitabelan kurune Allahumma salli Muhammad Shafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam wong Islam kang do menangi ing surupe wulan Ramadhan diwajibno bayar zakat fitrah patang mud bahan pikuat kang wis kena Allahumma salli ala Muhammad Shafi'il anam wa alihi sahbihi wa sallim ala dawam zakat pari 10% lamun ora ragat banyu ragat banyu 5% kang liyo neng kitabelan kurune Allahumma salli ala
syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim alam.